Aku ini pun Sinopati Garudurwati. Senjangi. Nggih. Terus gelut kali kulo. Kowe iki gelut terus senjangi. Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pengestuni pun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok menaki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Kowe rekoso uripmu sencangke iki wong peng-pengan. Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kaeno. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndarawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinutuk putung paham nggih Mbak kowe itu menggung anyaran kok mungsu sencangki iki demen mutar meruput iya kowe iya tangane atos e raja mak ora meng tangane sencangki iki suarane we atos. Nggih. Wis ana mulai kana. Nggih. Genduren. Lho. Kok genduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur gendurenan tangga teparo dikumpulke nek kowe ora mudhar musuh sencaki. Kowe untung kowe. Nggih, Mbah. Matur sembah nuwun. Mundur kana. Nggih. Wis jan tangane atose raja mak. Kalau dihantil bola-bali ini rasanya kaya arep pecat-pecat tuh nyawane. Aku ora tau pecat sisan. Mboten sampeyan iku jane tresno kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaaken. Mbah, apa meneh? Kula iki nangge tiyang medun saking dhuwur. Diadani murup sate bok blerengi. Wong ngatut kaca yotot kawat balung wesi sungsum gegolo lan sak pitulute wong nyandra kentek amek kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih teng kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Ngopo nggih, Pak? Tomongi aku iki semeh pindho iki nang ndas. Mungsuh Gatut Kaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh Gatut Kaca? Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula mundur mawon. Kula dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dema-dema iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Sembahyo amun wonten tombang kok marah isin lho. Lan nek jenengan ngendi kaya ngono iki terus kula niku selerane selera tuwa. Lega kula nek selera tuwa ya. Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Ngumpring ngasih ketel kok suarane wedok ya ampun yang penting servisnya dong mbak kan brengos ki tinggal membuat keri supaya wangi seneng kan lho mbak ya karena maju karena bisa ngalaki wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kok njaluk apa-apa tak turuti ya nggih mbak simbah ngaso simbah ngaso bosok wong tuwa elek kupinge bosok. Ora ora mure ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amang sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantel karo aku. Mengko mbok menawa tinggal lenggah neng pinggir yang samudra raya. Ayo, canda tanganku, ya ampun tak urut. Sekarang dan sangal mesin. Pukir nomor gelayu deneng tanganeng Sahara.
biasane sukine ra ganti sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi telu e kelakon legane atiku. Setiaki. Ya ampun suaranya gede banget. Tak takon nih mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku ini nak karo wong suara gede iki lah aku memuncak lho mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Bringosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Lho, ya maju perang masa ya bal-balan ya ora mungkin no. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis? Ya perang karo aku ya modal ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Ya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis kecure mau blas ra ono wong nyang blas lho Mas. Ya saiki ya. Ayo ta Mas. Ah, ora senyum-senyum ngono kowe wis. Wis lah rasa ndak tak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung kan dadak. Nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok mundur? Ya ampun padahal tak gratis lho. Mama saura gelem ya ampun. Mas, dijajake to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur wonten napa? Mabur. Mung suwe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan kula iki badhe ngadepi. Kula sampun ngeleki lho nggih. Kula semanggaken. Aduh gantengnya, aduh. Asmi karena wis pelumah kono lunga. Ya ampun masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho, aku ya nengil lho ya kaya ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kayak Dimas karo kocok oleh mabur bantre raja mak sama. Aduh. Ternyata musuhku gak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rombine apik ya ana siji edan. Oh ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunane orang-orang Pak ya. Untuk masuk ya ampun, lemon drop ya alon-alon dari kalikan sing orang-orang. Ya ampun,
aku tekan dindi ya. Masa iso mandep ngono lho. Enggak. Griseni. Diwasan, Pak. Iya. Prajurit sing jaga gisik segoro. Ampuh kabeh. Kakang Rojo Melayu, Kakang Ngontor Rojo Melayu, aku Melayu, Mak Dwi Setyaki Melayu. Edan. Duen naga isine bapak. Ya ampun aku latah elek ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digeguyu to ya ampun. Razen ora digeguyu to. Aku isin razen mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah. Ya ampun, ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenang. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Menurut aja selfie. Iki sapa? Sahara. Wah, kowe sing ngundurke Sencaki Gatotkaca. Dhewe mundur dhewe kok. Rawane regane. Terus mundur. Wah, sapa Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena. Tahu ketemu lho Mas, masuk lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok nang. Iya ta Mas, biyen masih no metongkrong nang motor ta. Ahau. Masuk kuku didedelke cangkem. Ndoseno caedan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Seno lunga ya, sak ora ser karo aku. Ngopo ae, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikeduk. Ayo ora ketemu. Lare ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena, Pakde. Eneng opo Antasena? Anu, eneng banci. Padu. Arek ayar tapus iki malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene wae rasane tekan dindi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget. Ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Ndang tak ndang ndang. Tak ndang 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 bakar-bakar ambiar. Ndang ndang. Bara-bara ambiar entak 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 entak. Ya ampun padha karo aku dedeg piadeg ya padha. Ya meng
Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Ono seno. Piye? Iki opo musuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok. Iki aku malah bingung iki lho. Iki wong e brengosen kok bengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Permium piye maksud? Feminim kudu permium. Ya ampun, ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kuwi sapa? Kowe iki sapa? Galak iki. Oh keras. Iki mah maine mesti keras, mesti nganggo didengkul celeban. aku suka, sangat suka, sangat. Daripada diem-dieman. Sapa, Mas? Bolotiwo. Bolotiwo. Ora percaya. Lho. Kok ora percaya iki? Kuwi mau takono. Jenenge Baladewa. Masa Dewa. Bosok kok piye? Baladewa. Oh, krungu. Rada dawa. Rada dawa dasmu kuwi ora. Ora kasar kata. Kasar wae kowe iki mungsu ora dikasar iki piye? Karmu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cedhak, cangkepe ya mbok omong digeget. Karemu apa? Breng. Cangkep jejegan tren breng. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke, oke. Akhirnya. Nek ra ngono ndak ra dadi dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digajeki? Lho, jare perang. Ayo perang ki, jotos-jotosan. Jangan, Mas. Jangan. Aja, Mas, loro, Mas. Perang alusan wae. Sampeyan kok meneng wae, tak perangi ya. Ya. Antasena? Iye. Iki rene kok. Iki piye aku bingung, Antasena. Iki aku ki mungsu sapa? Lah yo iki. Awak kudoro kowe kalah e mungsu iki. Bapakmu kowe kalah, kalah. Wah, kudoro iki menungso apa to kowe kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus, serang terus. Oke, oke. Wara-wara-war ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Iblis lanat. Satu kok nganti nek dhuure wong tuwa. Mbah. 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 Oh. Iye. Itu pasangan kula dadel. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa iki mundur wae. Mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki. Oh
Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang gumitiraning asta kang gumitiraning asta aneng asta ora kuwi jane apa cekikan ngopo Kresna wong edan iki ora kaya Antarsena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Lho, kepro watu ndase. Iki ora kok isih do dendam iki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, apa to, Mon? Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti milih. Pilih tanding saurang ratu Digdaya apa ratu Buta sing sak bobot karo aku gara-gara cengos siji ae isin eh sekali-sekali to iki tunggal dene iki ratu Mandra iki nek nesu ki gilani kowe wah edian ta ah aku ya isin